Sampun nggih, mantuk. Ampun sekedap. Ampun sekedap. Tasihipun menika nyampe napa? Ingkang kiri. Sidomukti Solo. Sidomukti Solo kagem manten. Menika tidak manten ya, Bu? Nggih. Boten manten, boten asal manggung. Bener iku. Pertanyaan bagus sekali. Menawi boten manten, boten karengan dem. Pamrih boten karengan dem. Pareng. Nek ketok wae bali ngambak. Adika badhe nanti napa mawon. Nanging menawi panjenengan kali marok gawa terus ngantos ngadem ngaten. Panjenengan ngadem ngaten. Seragam. Dikira ngantene. Ngantene bingung ya. Nggih. Ingkang menika Jogja. Nggih. Napa, Bu? Sidomukti Jogja. Piranipun sarenipun dipun ketingalaken wonten Jawi. Paham? Solo. Menika napa, Bu? Wonten ingkang pirsa? Menika truntung. Dipun agem Bapak Ibu ingkang kagungan kersa. Pas mantenan. Bapak kali ibune. Nggih, pas manten nggih. Nggih. Besan Dipun agem Besan. Bapak Ibu. Besan. Nganten kabeh. Bapak Ibu manten kakung putri ngagungipun menika. Pas mantenan nggih. Yang Solo. Kita Solo nggih. Iki namine Truntung Cindelaras. Cindelaras. Gambare truntung kata. Namanya Cindelaras. Pun mestani truntung niku yang iki lho. Nggih. Nggih. Kados bintang. Bintang bilangin. Nggih, truntung. Solo. Man piti. Menika nggih truntung. Truntung Jogja. Pokoke nek Jogja ku Nek Jogja iku mesti sing ketoke titik wau niku Sekar Tanjung. Nggih, Sekar Tanjung. Asline niku niki ah. Ingkang asli niku niki nggih. Tandane kok wonten tandaan apa? Niku asline. Lajeng ditumbak ditandai napa-napa niku. Tompal. Nggih, niku nganggo napa Variasi. kreativitas nggih. Nika ingkang pasti kene menapa niki kok ditandai. Nggih. Pengen apa? Dia leres kadang itu pirang-pirang Pak. Terus dipun napa tandai kesanipun Kalau pinten teng andhap. Sing dhuwur. Ngaten nggih. Mari sampun paham nika? Paham. Dia sinten? Bapak Ibu manten. Boten manten nggih. Nggih. Saya setuju boten manten. Mas. Nah, ingkang menika wonten ingkang reksa. Pak Biwara ya kan. Wonten ingkang reksa. Menika namine Wirasat Solo. Wirasat Solo nika dipun agem Bapak Ibu Besan rikala sepasaran. Sepasaran apa? Unduh manten. Unduh Manten. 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 Unduh manten. Ora. Manten kok. Ibu ngagem wirasat sae nggih. Sae. Sae. Pun dibidalaken. Bareng dipun agemke Manten. iya ki kok tandurna nganten kan. Mboten pareng. Nggih. Nggih. Pak Biwara. Ingkang menika Jogja. Wirasat Jogja. Menika Wirasat Jogja. Fungsine diagem sami Bapak Ibu Besan. Unduh manten. Boten pareng diagem Manten. Mundur manten. manten boten mantu lha putrane ndak pareng. Menika saged dipun agemke
Nalika pasaran. Nggih, mboten pareng keterangan. Manten. Ingkang sido-sido kula nggih. Ingkang Manten. menika manten Solo Putri Kanalendra. Nggih, mboten pareng ingkang keprabon. Sing ngagem kula mboten pareng ngagem menika. Nggih. Lah ingkang menika kagem Jogja. Sami nggih. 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 Mana perhiasan? Menika semen nggih, semen Romo. Semen Romo menika nggih sae dipun agem Pangyawara. Pokoke uger mboten mengandani mawon jenengan. Kita ngambari manten. Nggih, nggih, terus. Lah menawi menika. Lho, tak jigit. Gak gerak pati. Niki namine ingkang sampun niki Sida Luhur. Sida Luhur kali Sida Mulya niku meh sami. Dentenipun menawi luhur nika jasanipun semeng. Menawi petak nika namine Sida Mulya. Ingkang biasanipun kagem makan menawi ijab. Nggih. Ora ngono. Cah wedok-wedok aja ngono. Sida. Ingkang Sida Mulya, Sida Mulya. Terus selingan kalih Sida Mukti dadosipun Sida Asih. Sida Asih. Sida Asih pareng dipun agemke manten. Dipun agem panjenengan ugi pareng. Pareng kok panjenengan pareng sebarang Gasek mang. nggih, niki daripun margine ketak nggih. Nggih. Ana nggih, Pak. Nggih. Kok neraka. Sida apa iki ya? Sida mana? Sida mana? Sida lunga. Sida luhur. Apa iki? Niki apa? Ora ana Apa? Menika kados panjenengan agem mawon. Ayu tumurun. Ayu tumurun. Ayu tumurun. Bu, balik turun Jogja kok ana manuke. Ana. Manuke pundi niku? Ini wayunipun. Wayunipun alih nggih, bener ketinggalan. Tapi kok ana manuke. Kenapa lho? Saya banyak buah nanti. Kudune ana. Ini juga menarik ya, Pak. Iku kaya banyak lagi sing elet Ini belar. Lar. Dan terus nek menawi juga menarik enten bebas panjenengan ngagem. Mboten kuwatos suware. Nanging menawi sang anak terus ingkang Solo kalau kan kedaripun manuke dasar wonten inggil. Tadi kok mboten kedawe. Iku ana wae. Niku, Bu. Mas kadang nek kualek kan mboten ada wenya. Mari. Lagi masalah ya. Apa mari wonten pandangan? Sampun. Sampun. Ya dibere menurut Wayu mandewe. Ulangi. Parang Solo, Parang Jogja. Parang Solo ke kiri. Parang Solo. Anggap mawon Parang Solo. Kakung apa putih Kak? Nyune. Kakung. Parang Solo. Kakung. Ini kan makongan dia parang. Banget di mana? Parang Mbah niku, Mbah. Banget di mana? Iki Parang Solo Kakung. Saking inggil mandat mengiwo suku kiwo daten daten Niku nek wedok. Kakung mau Romo. Niki kakung tak padane. Solo menawi putri Kiri. Kajan. Solo lho nggih. Kiri. Niki Bapak Solo. Menawi Solo Kiri. Dari kiri ke kanan. dari kiri ke kanan belok kanan sedikit. Menika Bapak Solo menawi
Sami. Sing Jogja Sami. Menawi Solo sami nggih Bapak Ibu. Saking inggil mengandap dawa suku kiri. Menawi Bapak Jogja ugi kados ngaten sami. Menawi Ibu Jogja kebalikan. Oh, kan. Oh. Menika Ibu Jogja. Oh. Saking kiri mandap menengen suku tengen. Mandap dados di suku tengen mandap nggih. Kados ngaten iki panas ribet. Nggih, nggih. Menika Ibu Jogja. Sampun. Wonten pandangan. Menika salah kula. Nggih. Berarti sing bojoku engko ngene.